Lah iya. Bakal sayur loh. Sayur seneng sak kuwi lho ora sope penyantol. Bakal sayur dire. Ene wong ning dalan duwe ndang toh. Ndang opo? Sehat lagi gue. Dulu Sekarang ini omah iki. Iki lho kok. Kodang belanja. Bakal ki. ayo. Belanja. Bakal nyengit pol ki. Kalau apa nek nyengit? Belanja. Belanja. Kok belanja ora rasa nyengit malah ngejati sing tuku ben seneng. Lho. Tempen tak. Abi entek enek. Iki pira ki? Beli enek. Alah kowe wis Iki pira? 6. 2000. Lah ngono iki ta. Larane pisan ae lah tuku. Tapi Banding enek. Kok. Bakal ki siap ndak nih. iya. Kemarin bakal iso hubungan bakal iki. Ayo sini. Kita. Bayar dhewe 8000 yo judi emang ditukani bandeng cek tuwek kok Kalenan ge iki. Yo lagi lebane ning kuwi lho we. Lha iki pira ki sak gedene sak. 12 po. 12. Arang nih, si Tati le. Ngandeng Si 12.000 ah. Alah wingke kene telagan lho. Lah tempe-mu ki pira? 2000. Jerene 6.000. 6.000 tak kon duwe kok kowe kok. Kan juga bantu. Bendange pira? Bendange 9. Bentange songo. Aku sih tak. Sakole Rio. 6.000 dah. Sakole pira? Padha nek iki. 4.000. Padha. Papat. Loro wis ndang kabeh langsung. Lah ya entek kok. Iya, nang ben kasai dari. Apa teligu nanti, Mbak? Gak teligu. Jane iki lho jane dana dhuwur men regane. Nek tombo. Dan aja kok. Ligu enek merapi. Enek, Pola nang ngene. enek jempol. Enek. Jempol enek. Terus tak ada kok. Saya kayak cengengesan, Bos. Kita sing mandi. Ki mandi ki pon lho gepek lah. Alah. Yo enek iki ngono kuwi. Lagi. Kowe iso ngitung ora? Bisa Bisa to. Kan dijal. Apa? Pasang ngene. Tempe. Dewe piro? 6. Ora tedas. 6 karo 8. Iki. 6 karo 8 pintu piro? 11. 16 kalau darah. Anu piro? Ya kalau marah, kok tambah sing tuku ya sama rai yo. Marai saya lagi Kalau kita tambah 5.000. 5.000. 6 Itu likur. Kata saiki gak apa-apa. Pacar bakal ya. Kalau lepas. Pira yo? Apa toh? Pira yo? Kandele. Trikor. Kamu nanti celok belanja. Mak, belanja perang. Aku gratis. Ki aku sing bakal gratis, Mak. Jepira njal. Coba tangan. 3.000. Si piro? Duitnya piro? Oh, 30 beres. Si 3.000. 3.000 Wala yo yo bang. Angkot tinggo. saya kudune ya ngono, ndak mak wong ngono menang ora-ora. Si 1.000. Wes yo. Si 1.000. Kan susuke. Kemek. Nah, ambil mana pura yo? Entek 500. Yo, 1.000. diambil pura. 3.000. Piro lagi? 6.000. Piro? Itu kok. Oh, yo yo. Yo, itu Telu karo loro ke pira? 5. Iya. Yo ning ngaper ra dienggo kalkulator malah gede. Entra jajalan ya ngono wi. Iki lho golek lengaran. Kan. Wah, berarti ambil ana pura. Iki jenenge 4.000. Papat. Trene piro? 2.000. Alah duit lho. 5.000 ra nek susuke. Terus aja loh. Yo, ambil mundi. Aku golek lu karo Pira nang tah iki? Ndang.
Ndang susuke sik. Ya kuwi lho ini. Penak nyusuki. Aman dulu abrak-abrak karo jir. Omongane bakal ya. Kalame 10 apa 30 lho penak nyusui. Lah Lala anggapmu. Kalau 10. Kalau 10 bener kalau 10 nang juga ben penak. Iya toh. wong golek Eh, ora kasih iki lho sing 1000. Iya. Anu jalan. Sayur. yo jujur lho. Nek sayur aku esuk dhewe. Sayur, ndak blonjo lagi. Lah kok kok ketok diselinguk-linguk ingeti. Kamu ke lo teko ke lo. Ndang. Mama belanja mama. Pamane blonjo. Mama belanja. Awe. Jajal lemakane iki dikon tuku boga. Nambah. Wah, Iki tak omongi ndak tak omongi kan ini banding diomongi. Ate aku ki yo. diomongi. Ala 1000 e. Barang Banten Ayam. bobot sekilo lho, Bos. Ini bobot sekilo. Tomate ning lele. Tomate. Biye ta bakal tekoki kok golek tomat. Sitak 1000. Ya gerek kuwi nge loro. Awakmu sembrumu tak nangis semangka kuwi lho. Aja lho. Aja. Tomat. Kuwi anu sada 3.000. Aku sada. Tak. Karak sita anenge karak bijinan. Rejo biring ketiga. Ya tanah bakul kok bakule kono ya. Bakal ya. Tomat tak. Aneng yo. Eneng yo. Ning jero tambah. Nek jero tambang delok goleki. Oh, iki lho. Bakule nyanyi tak umum. Wis tak 1000. Tak 1000. Wih, karemane kok gak akrab kalau ketoke. Yo aneh ndak blojo. Jadi Piro tenan lalak? Lerang lelat 3.000. Pengkare gas iso. Dia tadi ono iki. Turun ning gonku. Tadi ono di. Iki lak jajan. Anu, 12 ngono 15 18 iki. Rolas. Rolas Tambah. karo 2000 tomat. Mana? Karo kerupuk 4.000. Apa nih? 4.000 dewet. Susune setok yo. Siji loro 4.000 karo semoga. Nunggu. Ngono apa nek dise SMP ya enggak SMP ora lah keris aku. Ora SMP pinter ya. Kalau disuwokne meran man dolan ngono Iya, lepas. Jadi disuwokne moh. Gelas 4.000. 14 susuke. Aku ki ya ngono lah ku anu nek SMP semben nang RT mati ndaftarno aku ki ngono. Ah. Malah rombongane wi paino Karim. Dolanane abature. Oh alah. Tanah anu kayak aku ngomong yo. Ora wis anu panyai biyen. Kau patang guyu ya. Wah. Jadi, Banyak enak. Mbak kangkung seger, Mbak. Wah. Kangkung jadi seger. Ganti ki. Sayur dia ambil alih karo Rio. Kangkung api-api. Mbak. Lagi wi lagi ngetok nang kono. Anu kalah Mbah Tup. Utang lah pernah tutup jadi. Jadi Rio dapat jalan dari Mbak Jogja, dapat jalan tapi kudu kanider, nek kaider gak oleh bos. Kalau nek kaider angus ngono. Nah kingke tangine jelalah wisuk iki. Wisuk ngono wis tangi. Tak ber soalnya bapake. Ya nanti Kang. Ah wae wis nyegat ngetan ngono. Lagi saya wis bae wis nyegat tenan bos. Apa to? Tapi nek pisan kas wis apal ya we, kasah ngetutno ya. Ya lho.
Kasanget no bos. Wis hafal. Pelanggan-pelanggannya sapal kabeh ya. Iya toh. Nama-nama pelanggan. Arep tempene sitok. Nek di bakul. Bakule, Mbak. Bakale Nih, Bakule. gini. kene Kok sih? Kantongnya Piro ki? 1.000. dulu. 20.000 karo 2.000. Betul. Iya, kok malah kon tuku dibedheki piro kuwi? Piro? Ya kangkung karo. Ya, Bro. Ya 5.000. 5. Loro. Piro? Ya. Pitu. Itu karo kowe. Piro ki? Terus setengah. Itu 8, 9, plus setengah. Terus setengah. Duit lo kene cilik. Lu piro ki? Terus setengahnya sesuai ya 39,5. 29,5. Eneng pura 500. Bakal apa? 500 kayak iro iku ae. 500 kayak Royko. Bakal ki sing 500 ini sing jitang-jitang ngono kon njikuki yo. Dadi niku karo payu. Pas ae digawe pas ngono. Setengah. 30, Bro. Songo. 39. 500 kayak iro iku ae. Sing bakal yo. Sing bakal riyo Mbah ki Mbah. 39. Ora gak kerupuk iki. 1.000. Iya. 4.000 yo. Enggak. Ora wedi karo rio ae. Delok yo, wedi karo kowe. Kita celeng ke. Lah ayo ke eneng, Mbak. Gak eneng. Ngene lho, kok jek 1.000. Kowe kok diutang aku 1.000. Semangat tak seduk ya nih, iku ora. Mana nek tambah? Citru kabeh ya. Nggih. Kono ku kabeh ya kan. Pokoke apa iki kono ku kabeh. Nek kresek iki ana papat ya kono ku kabeh, nek telu kono ku kabeh. Jajane bisa, Po. Lele yo, ada. Terima kasih. Bah. Ayo. Bakal e. Bakal anyar. Bakal anyar. Jalan wis kita. Tak ganti ireng. Wah. Kae lho. Kalau ana susuk ora ini. Piro iki? Jujur kan susu ora kok penjong. Di piro berarti? 82. 82. Lah kok nang ngene ya apa to yo. 10, Garno retan iki. 10. Ya jiko. Mae sampe nang. Kerasan kita mae. Lah duwe gede ya nang. Ah, jambur ki nek no. Enak basam desa. Ini sih raja. Lah. Lah nyedet rokok lho, mantap. Sapa jar? Yo senono wae. Mau seno enak. Apa to? Iwak. Iwak getan. Jeroan iki lho ning tambang iki. Jeroan. Jeruk. Wis jero pindang langsung. Kacian bakal. Oh, tak kira telu loro. Alah. Kacian bos bakal bos. Anu nemae. Anake kok kaya ngono. Bah. Tambah. Tambah. Iya, anu lombok wi. Digorta basam. Lombok kuwi. Kambil-kambilan ngono. Medhun sik. Wis dunia Bos iki bos. Lah ya terus wedi kabeh cah cilik-cilik kaya. Jadi wedi kan Rio. 12. Ralas apa to? 8.000 yo. Rolas karo 8 kira.
Ya. Terus, Mm. 20 kalau tempe 2000. PP bener dihitung loh. 20. 25 sama pira ngono lho. Lah, ada kayak ngono modele kayak Panen-panen ya Pak. Panen-panen. Oke, kaen mau bakal iki. Kita belinya ya 2000 ya. Nah. Pas, terima kasih. Bakal dan gelagak. Nah, bos. Neng ora. Teko maren neng. Lombok yo. Sisan lomboknya lek pira tas jarene iki. Ada apa wi? 5000 yo. Upo mayer yo. Ada oke. Ibu ya habis katae. Iki Kurang 1000. Ijek ora kurang aku. aku. Masih kurang aku mau ganti hitung cok dah. Gelasnya menyusul ya. Iya Mas itu ya. Gelasnya sesok ya, Mbak. Gelas esok. Yo, kayak di sana berapa kan, Mbak? Gelas. Nggih. Pas lagi. Berapa yo? Apa? Berapa ulo? Atau berapa? Gitu. Aku ki wis bagangan pas kamera. Cita yo. 2000. Ya. Saya gudi ya nang 50.000 sak kilo. Apunten nek 50.000. Oh. Berapa bulan, Pak? Oh, cara gue 5.000 wes. Sekarang dari 5.000. Sudah dihitung ya? Dihitung. Ya. Kreator. Apa? Lelene 7.000-an saja. Loro wi. Terus, Mayare 10. terus. Karo tembene pira wi? Tok. Loro. Loro. Apa tadi? Terus Karo sope loro. Sope 2.000. 2.000. Wes. Brambange 9. Lomboke 5. Wes. Pira? Papat. Wah, bisa belajar. Pintar kau nenek nomor. Tapi kalkulator ya bodoni, salah besar ya salah. Nah, bos. Oh, tempo. Ah, kalau kota. Bukan yo enggak. Elah, Dre. Tuku sing eneng-eneng ae. Sing ra enek yo. Ora nek tekokno iki lho. Takon yo enak-enak ae to. Sing ra enek oleh pisau, Bos. Nyeh. Ora duwe iki kok duwe. Buke Rambut terera kok kewedang. Pas iki. Pas, iki loro. Lagi. Wah, kabut. Apa ki? Jajan eneknya. Ora enek jajanan mbok kaya apa to? Kerupuk ya? Iki. Oh iya, Je. Iki. Layane apa kontes sing bakal riyo, Mbak. Tinggi. Iki. Piro? Kabeh. Apa iki? Piro kabeh? Satu. Pola iki tak anu iki. Satu ki kurang. Anu jeruan. Iki piro iki? Bocah tuku satu iki kurang beda. Ini piro? Kale jan kuwi. Piro? Iya. Dua. Dua. Piye-piye? Tuku ki satu ki kurang. Kurang. Ayo. Kira kacangmu iki. Masak kok patangnya wes loro. Lah iya. Wis loro patah. Nah, dadi to ramaku. Kalau Rio kalau sing kon ngitung. Apa? Yo. Iki kene. Yo. Songo iki piro iki? Songo 11. 12. 14. 13 karo 10. 13. 24. 13 14 selawe karo 3.000.
Supaya ada orang apa? Disusui pora. Susu 22. Susu 22. Yo yo nak nakal. Duh sak ngono aja. Kalau Kira yo. Orang pura atas Haiti. Nanti lah kalau nanti kayak kresek. Kresekan dong lali rasa. Ono bak. Papat. Dipanggil. Oke, tak. Tidak yang anu. Enggak. Cirah apa susu apa? Kita anak yo. Patut betah nak iyung jadi. Kafe. Walah, pol. Kafe wit akan. Yang ini loh kar. Cok. Mama itu kayak bahagia kayak esok gitu. Bahagia kan Rio. Terus Sabtuku kayak wedi aja. Ya. Pasti. Enek. Enak. Terima kasih. Boleh, Mbak? Ya, nek sak. Oke bos, jadi alhamdulillah wes nipis dagangan bos. Iki Belanja, Kak. Kudu belanja. belanja jadi. Ngono lho. Jadi iki challenge dari Mbak Jogja bos. Wah, apa to sing Challenge dari Mbak Jogja. Alhamdulillah Mbak Jogja ki rodok wes entek nipis. Sak yo. Enek sini. Sakit sana sini. Yo. Ada separuh bos. Alhamdulillah. Kayak oke. Belanja pora jadi. Ora belanja pra izin keraku. Belum. Oh no, jadi iki challenge sudah selesai yo. Alhamdulillah challenge selesai sudah memenuhi syarat yo. Jadi sekalian iki piye Mbak? Kono apa neh ngono? Iya, Mbak, kana pernah iki siap iki. Lho. Piterne. Weh. Bener. Oke, jadi closing misan. Sudah, Bos. Kana tak kira kene. Sudah iki. Subscribe. Download. Gila. Terus ngono. Konten tak kira kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.